Selamat enak. Selamat sore Bolo, salam sehat. Ketemu lagi bersama Banyu Beninggal Bolo. Ompak-ompakan ya sakmono dhuwure kae. Keringet tengah sik tili-tili. Dene kesel arep raine ya ora iso. Ngono. Piye? Kakean tanggungan iki arep rai piye? Heeh. Si adoh Bolo, si adoh nang kono kengko. Waduh pol. Koncone gak melu are lara pikir are ya dhek. Sabar Bolo, segera meluncur ning atimu sabar. Boyok kayak ditutuki jane iki ning piye mergone tanggungan. Iki mah lho, apa masih rezeki sak gelas mah lho. Aku tetep nekat nggawa ember, tak tulis iki gelas ngono lho. Ya ta, ngono Bolo. Lah pitekne piye? Wis tuntutan. Oke, rasa ngeluh, sambat, ora usah. Lakoni wae, enek masa depan. Lanjut Bolo, lanjut ngono sik. Semoga ndang tekan atimu ben ora ngoyak-oyak.